Apa? Mancing dor. Ngono. Muah. Gampang, tenang sayang. Oke, Singamen 4 Yayu Ranggawati coy. Dan dilanjut artis yang selanjutnya Sinta Ranggawati dados sepote. Kak Nyaim. Oh, diundang Sinta dan aku, Mbak. Gunane yo Sinta bantre ra karo. Lah nek ngene iki yo anake mbok luwes tenan. Sinta. Dalem, Mbak. Wah, lah bocah kok kalem ngene. Lho iki lho ngene ra kaya kowe, Dok. Sinta, Sinta, Sinta. Sinta. Dalem, Mbak. Ngajar. Wong lagi bar dilem kok iso malah ngagetne wong. Kowe ya iso, gak percaya. Ya ayo. Dalem, Mbak. Pinter tenan. Ora nyono, ora ngira. Lah ngene iki ya anake mbok luwes tenan. Ya ndak ya. Ya ayo. Padha kan, Mbak? Dikandani ya. Aduh ape bongkok. Wong senengane ngagetno wong gerang. Ya, Nduk. Iya, Nduk ya. Benda gage ngono, Mbak maksudnya. Kena gage apa? Gage rono. Mati ngono anggetem. Aku gak kondo lho, Mbak. Sampeyan kondo dhewe lho, Mbak. Aku ngono ku ora jurusam ya. Anggetem nek aku ndang mati apa mbok genteni leh mau ngemban ngono ah. Heeh, Mbak. Adek. Nyanyi nyanyi. Aku, Mbak. Gak. Aku melodi, Mbak. Milih. Aha. Iki Mas Joko nduk ya. Iya, Mbak. Oke, ada sebuah lagu Mas Joko tak dados. Mas Joko tak adu pipiku dicium Mas Joko. Asal.
ronggo. Mas Joko. Ya Allah. Mas Joko. Ya Allah. Batak. Ya Allah. Kak, Piye, Mbak? jajal kowe sik. Nek aku ya ora ngono. Piye, Mbak? Mas Joko, iya Mas Joko, ata Mas Nek Batak. bar Oh, Kak, Mbak asli Semarang, Mbak. Kak, iya, Kak. Oke, lah kalau ngrasakno apa? ngono ngrasakno Ngerasakno apane, Cong? alah ngene iki awake ra kerasane ra karo-karuan mbok Lah kena apa? alah ndak ra roh no Roh aku ning meneng ae. lah iya kok aja banter-banter Kowe ngono, Cong. Iya. Lah aku iku angger Piye? esuk kaya wong ngemis. lah iya Aku ra nasibku. ngene ku piye Piye? lah iya ngono kok iso mban ronggo budaya kok iso melu truk kaya stortelo iku lho Aku, Cong. Batak. piye Aku mbak nek tak eling-eling ndek esuk, Cong. iya Aku ora ono makyem kok ilange makyem kok aku. ah iya Aku medhon kok truk langsung golek nggon mapan ning kono. lah nek ndek esuk ra apa-apa mbak Piye? bareng ning kali amba wis ah Kumut ora ono banyu ora kandhane adus. kok wong 14 dina kok ora mulai iku ra Lah piye iku. poso ndak apa-apa lah kaya. Wis tuwa. Oke lah kalau begitu menangnya aku coba isin-isin terus ditanya kok iso aku rak mulai aku. Mulai ah. Mulai ning jakenan ya, Mbak. Iya sedina lah aku leh dulu. Oke lah kalau begitu menang ae. Wis. Coy langsung ditarik coy. Aku anggere ono ule-ulean iki kudu mulai tenan kok. Oke, langsung ditampilke artis Ronggo Budaya si Lumpur Lapindo. Iki lho, Nduk. Ndi. Iko sapa iko? Iko sapa? Sapa, Dek? Iya, aku arep muni Lepinda. Lepinda. Nah, ayo Nduk. Pindah iki sing tinggal lawuh mangan iki mau lho, Nduk. Pindang, Mbok. Pindang iku ora iku. Pindang iku ya iki. Iku pinggang. Piye, Mbak? Oh ya. Oh ya. Aku nek nyawang anakku sitok iki lho, Nduk.
Wis ora ana sing kaya iki ayune. Alah kowe kabeh iki apa? Cahok purian. Do mutong kabeh, Mbak. Ayu, iki elek lek pindah elek. Aku mau. Lah kowe lha apa? Kowe ning kono lha apa, Nduk? Mutong aku. Piye? Aku ayu dhewe kok, Mbak. Lah terus aku mang muni piye? Aku udarane elek. Iya ayu ning kono ayu. Lho anak-anak nek do kurang ajar iki ndak gene no cah. Woi, wong gerang kok mbok garap anake mbok luwes ayu kabeh. Ya ngono, Mbak. Sing ayu mbok sitok sapa? Wah. Kowe krungu piye nduk pedet nek omong piye nduk pedet nduk? Nek omong pedet piye? Bener apa pedet, Mbak? Iya piye nek omong? Ripate iku terek meresi sapu piye, Mbak? Lah ngomongnya piye? Ambena ni pasak ngono ora didarani pembangi dhewe lah, Mbak. Ditani gadah pedet. Kowe iki mah sing salah krungon. Maksude sing paling ayu dhewe iki bojone Batak sebabe bathuke mancung ngono lho. Ora kowe irunge. Senengane blutrune iki lho. Piye? Tak bukae parekno, Mas. Piye? Tak bukae bathong Mbak. Iki ndak nonong ta ora? Iki ora nonong. Piye? Lapangan iki. Ngonyek wong gerang dibukai tak tutupi rapete ngene arek. Sayang. Piye, Mbak? Wah, lho iki lho. Piye, Mbak? Ngono. Nyanyi ya, Mbak. Heeh, Mbak. Ana apa ndak bener gendruwo? Apa? Nyanyi ya, Nduk ya? Heeh, Mbak. Apa, sayang? Duweni ngamen wae ya, Mbak. Ngamen piro, Nak? Ngamen loro, Mbak. Iya, yuk nek ngono ya, ngamen loro ya. Ayo. Oke, lah kalau begitu langsung ditarik coy sebelah aku ngamen loro le pindah. Dadas. Yeay. Hey. Asik. Asalale. Sik. Amen coy. Tarik wong. Mbak iki anakmu perawan. Wiwit biyen ono ing basa. Asalale. Melange wangi ning kantin sekolah. Telung sasi mak aku durung bayaran. Asik. Mak dong ngamu mandi tenan. Iki cobai marang Gusti Pangeran. Kaya ngene rasane wong ora duwe pisan diecek karo kancane. Eleng-eleng menungso bakal mati. Yen wis mati dikubur sana famili. Dipendem jero di apet bumi. Oke. Ono kubur iku akeh bandosa. Ulah klapang kala cengking padha marah. Asalale. Setan membo-membo dadi prawan. Beno krasan ing ono kuburan. Sos. Ning akhirat Iya. ora ono montor liwat. Ning akhirat ora ono sekolah. Ning Sos. akhirat ora ono meja belian. Anane godane malaikat. Oke, goyang. Asalale. Suarane Rangga Budaya. Hey. Asalale. Asalale. Rangga. Rangga. Cari. Sugiye uang mesti ono melarati. Asik. Sos. Sarate uang mesti ono celengane. Makane golek bojo aja mandang rupa. Rupa elek kuwi ora dadi ngopo. Makane golek bojo aja mandang bondo. Sing penting. Ora ngentek bondo moro. Oke, ya tarik. Kowe kacan kandang koyo bekas pasar kopian. Asal. Leso eman tenan. Uripmu mong kanggo obral. Obral janjile durung mesti uripmu mulya. Oke. Sok mulo Semulo. aku wis kondo. Wis kondo. Melu aku mulai ning desa. Nyapa? Wangi gawe boto. Mana klopo ceblok loro. Asik. Asalale. Asalale. Masih bersama Rangga Budaya. Rangga. Bersama Rangga. Rangga. Tarik. Ma iki anak
tenan iki jabahe marang Gusti Pangeran kaya ngene rasane wong ora duwe pisan diejek karo kancane eleng menungso bakal mati Yesus mati dikubur sana pati dipendem jero diapit bumi ana kubur iku akeh pandosa ulo klapang kala jengking padha marang ana setan membo dadi prawan ben krasan ing ana kuburan ning akhirat ora ana montor liwat ning akhirat ora ana sikubrekat ning akhirat ora ana meja biliar anane godane malaikat budaya maju Segi uang mesti ono melarat Carate uang mesti ono celengane Makane golek bojo aja mandang rupa elek kuwi ya ora dadi ngopo Makane golek bojo aja mandang bondo sing penting ora ketek bondo marang tua pancen ganteng koyo bekas pacarku hebat tenan uripku mong kanggo obral janji durung mesti uripmu mulya sakmono aku wis kandha melu aku mulih ning desa wangi gawe foto mana kopo ceblok dilanjut jangan kita panggil artis si kecil mungil imut manis si Santi Renggawati dados sepate ya Ronggo bergoyang asik ayo maju darene nduk iki kayak hanger ta ora iki tak iki kayak hanger Ora mbok nek iku mbok kayak apa kaya BS ngene nduk maju nduk iki ngene lho nduk iki ceritane ora nganggo cucuk kowe kok nganggo cucuk dhewe lha apa alah ngenyak ngenyek iya iki lambe apa cucuk betet iku kok dawane ngono anake mbok luwes sayangku manisku cantikku piye mbak nyanyi nduk nyanyi apa kowe duwene orang-orang nyanyi orang-orang aja teh lek ayo lek orang-orang lek hey goyange Ronggo oke aku nangis ketiban nondo rondo tak kira prawan bareng tak kawen anake
ompong duwe anak segede kingkong hangge orong-orong ora melu gawe melu ngomong Kupite karo anake kabeh kuwi dadi resiko. Oke, goyang. sik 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 Ronggo. asole bersama artis kita Santi Rangga Budaya. Sik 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 Tarik. Helin zaman semono wayah kawin nangga bal-balan tamune akeh tenan nganti sing delok akeh sing pingsan. Sik sik Anu apa ya ketenan entuk duit karung-karung. awe jos Wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan. jos jos Lawan rondo padha ae mas ngedera enak rasane. hangge orong-orong ora melu gawe melu momong temo rondo-rondone ompong duwe anak segede kingkong hangge orong-orong ora melu gawe melu momong Kupite karo anake kabeh kuwi dadi resiko. Asik. hangge orong-orong ora melu gawe melu momong entuk rondo-rondone ompong duwe anak segede kingkong orang-orang angge melu momong ora melu gawe Ana limo akeh mangane kabeh kuwi dadi resikone. Oke, iya orang-orang si Santi Ranggawati dilanjut artis, wah bos pokoknya artis Ronggo wis oke banget wis gantian. Walah, Santi langsung ngisi bensin. Iya. Piye, Dek? Lagune abot. Bensin entek. Iya. Oke lah kalau begitu langsung diaturi artis Ronggo maneh coy. Si Boker. Kok Boker? Maksudnya gini loh, aku krungu wong ngomongin Boker aku nganti melu katut. Iya kesetrop. Inilah si Rini Riana. Ora aku nyelok Boker. asik spot coy Asik. sik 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 Iya. Loh, ngaleh. Rene, orang maksudnya iki aku gak ngarani kowe Boker ki ora, Nduk. Aku krungu wong mau lho, jarene aku krungu swara muni Boker ngono. Lah aku terus katut ngono lho. Ning ya ora apa wong rada mirip sithik. Iya. Ora apa-apa kok, Nduk. Anjen. Lah iki ya kurang ajar kok wis ning kono lho, kok muni Boker aku terus katut. Aku kan wong latah, Nduk. Dadi nek omong apa aku tetep katut. Latah sing sing dipangan cetus-cetus rupane ijo iku lho. Iku ora latah sing dipangan cetus-cetus. Iku apa? Latoh. Ya wis. Aku kae lho mbok kei latoh, mam ceplus-ceplus ngono. Lagi iku aku roh, Nduk. Ayo, Nduk. Piye, Mbok? Iki ora usah nganggo ngene gene munggane. Ngene lho. Nah, Mbak, apa, Cong? iku lah ya tunggale. Apa iki? Hanger ngono kok. Persis wis ah. Iki. Oke anak loro iku kaya hanger kabeh. Iya. Sing sitok iku sing sitok eko guriem eko lho. Iya, iki. Nah, iku persis malah hanger. Iya. Apik, Nduk. Apik jas pokoke. Heeh. Oh, kuwi ngono iku lho ratip ora, Nduk? Ora.
Ora. Aku kan wong edan. Weh, Loh, mbok Ella yo edan. Lek ra edan ate angger bengi-bengak-bengok mlebeke wong ndak. oh iya arek salah ya dek kene kowe dek gelem blebeke wong nek bengi. Dek niki ya wong edan ya. Ngaku ngono lho maksudnya gelem ngaku. Ayo edan. Iya, ya aku edan mula-mula, Nduk. Nyanyi, Bu. Nyanyi apa, Mbok? Nyanyi boker. Maksudnya lagune senengane boker ngono lho. Apa? Biasane iki nata son kok iki ora ono are. Sone dhewe kok. Sone sapa, Nduk? Sone dhewe-dhewe. Sone dhewe-dhewe ya. Iki nek ra salah sone besan do besan nek, Mbok. Loh, sone besan do besan. Iya. Wow, iya. Heeh. Oke. Lagune apa mau, Nduk? Diwenehi bola salju ae, Mbok. Bola salju. Iya. Wow. Lagunya Bola Salju. Panjake ngene-ngene, Mbok. Ngene-ngene, tangane gringgingan. Piye, Nduk, tangane, Nduk. Walah kae ali-aline. Wow, bar lamaran ae terus ngene-ngene. Ora, Mbok, ngenut banget. Lho, malah ngono. Lagune terus apa nek pancen ngene-ngene, Nduk? Diganti ya, Bu. Ganti. Ganti kok gantai. Alay ae nek ngono, Mbok. Alay. Alay, ya ngono lho, mosok muni ganti arek gantai. Bocah omong pating pecotot. Arep muni alay ngono dadi kok gantai lho. Oke, cae langsung digantai alay. Lagune. Ayo goyange, Bu. Asik. Ronggo. Asrole. Asik. Berdendang bersama Rini Ranggawati. Tarik. Alay anak layangan nongkrong pinggir jalan sama teman-teman. Dia kelihatan anak pergaulan yang doyan kelayapan. Asrole. Kayak artis Asik. selebritis Nora abis pilihannya manis aduh narsis alay jangan lebay please Asik. alay kalau ngomong lebay dasar anak jablay pilihannya cikai alay orang bilang anak layangan sambungan gayanya sok-sokan alay kalau ngomong lebay dasar anak jablay pilihannya cikai alay orang bilang anak layangan kampungan gayanya sok-sokan Asalole. Oke, langsung digoyang bersama Ronggo Budaya si Lewis Pagoda Rini Riana Yeyu Cinta Rusia Rasa Marah si Bobot dan si Nurul dan si Yulia Waruka Levinda Cinta Yei Sare alay anak layangan Asalole. pinggir jalan sama teman-teman
Rini Riana. Rini Riana Sudarno. Iya. Si durung nyanyi cek piro iki? Ci ro lu pat mo. Wong limo nyanyi bareng ngono piye, Nduk? Mie. Iki sitok iki. Oh mie. Mike. Aku ra iso muni mik. Oh, lah kowe mau cocote sapa sing muni mik? Oh, dititik kowe. Oke, lho aja mulai le urung bar le kepurek iki piye le Ca? Ca sabar ya. Tukang panggung liwat. Tak kira mau tukaran karo bojone mulai. Iki langsung dipanggil maneh artis Rangga Budaya karo nganteni Ndoromo ya, Pak ya. Si Rusyana Sapara dan si Nurul. Maju sidik ben ketok di syuting, Nduk. Nah, ini Nduk. Apa, Mbak? Mbok cemitani kabeh kamu. Mang ora mbok cidetno piye, Nduk? Mau mie gak ganjel. Ora apa-apa. Engko diwehi bluluk ya, Nduk ya ben iso ben gak mlorot ya. Iya, Mbok, langsung diaturi apa lagune? Sing penting bocah loro padha nyanyi, oke? Alon-alon nganjuk. Alon-alon nganjuk. Oke, coy. Ditarik, coy. Alun nganjuk si Rusyana Sapara dan si Nurul Ranggawati. Alun-alun nganjuk coy. Tak anti-anti kapan genmu balik mencahe endahe wangi kutha nganjuk iki. Asik. Sumilir angin wates gugah kangen ing ati. Apa kowe ora ngerteni kowe tak kangeni. Ning alun-alun tak goleki terminal stasiun tak ubengi. Senajan Jos. tau tak anteni tresnamu sing tak gondeli. Lali tenan to Dek, genmu janji-janji disekseni lampu alun-alun iki. Lali tenan to Dek, karo aku iki neng terminal stasiun gonmu goleki. Rangga asik. Miler angin wates gugah kangen ning ati. Apa kowe ora ngerteni kowe tak kangeni. Asik. Ning alun-alun tak goleki
tak goleki terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak enteni tresnamu sing tak gondeli ning alon-alon tak goleki terminal stasiun tak ubengi senajan setahun tak enteni tresnamu sing tak gondeli. Masih berbeda asik ca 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 Dok, wis cukup. Iki wis wengi ya, Pak ya. Iki ndarane rawuh. Monggo. Palungguane ndi? Rokoke ilang kok, Lek. Ceblok ning panggung disogrok bocah. Entuk rokok ilang. Apa? Sing apik, sing apik. Sing apik. Mangga ndiri. Diri. Iki bisine bitik muline nek mengen diri. Monggo ndoro. Bitik. Mboten darah kliru. Batak. Alias Budiono. Ora iku, Mbak. Oke. Lah piye? Budianto. Batak alias Budianto. Wis esuk. Oh wes. Boten Doro. Ayune Caca. Iki senenganmu ngono. Aku dadi sing dadi ra Kembar kanan sampean, Mbak. Iya. ora karo kowe to. Nek ana aku ora ngakoni, aku takoni ket mau awan takon bal-balan ning kene. Dene kene kok emo isih dirasa suka. Aku kan tak weki pager wis. Pager. Nek asline ya bojo wae lho ya. Maksudnya tak tutupi pager. Kene-kene melu ra tukul. Iya dadi wan kabeh. Senengane iki lho jenengane. Ora kok ning disempit daun. Semair. Nduk, Palungguhan negaramu Raden Astrajaya. lungguhane juga nduk, lungguhan nduk. Kowe kabeh iki kena tak paringke ning mburi kono. Aku arep mirunggan marang keluarga ing Kediri kene. Keluarga berencana. Kan nggih bareng. Monggo, Ndara. Monggo, Ndara. Ya. Matur nuwun ya wis ngomong anak iki. Ger Gilang Sari. Bareng dawuh Rama. Rama rumangsa Bagya Mulya seneng sawising kabing para mban cedhi padha nglibur marang Keng Sira ya. Panjenipun leres Rama, saupami mboten wonten luwes sak kancane, kula ki mung dhewean. Nung kasepen utawa Astrajaya mboten nate wonten dalam taman Rama. Sawising para mekati larang Keng Ibu. Nanging aku duweni putra loro. Astrajaya karo kuwi. Mula ing kalungguhan iki aku bakal mbuka lakon ing ana ing Kediri kene. Astrajaya, Kula wonten dawuh Rama. yen tau tak pawas Keng Sira wis ngancik tataraning kadewasan uga kudu ngerti marang sejarah lakon ing Kediri. Estunipun wonten pigatos menapa dene Rama kersa ngempalaken kulawarga. Monggo sawetawis wekdal menika nak boten wonten kawontenan ingkang wigatos tumraping kulawarga. Ning ari kalenggan menika Kanjeng Rama kersa ngempalaken kulawarga dene menawi wonten pewadi utawi wigatos ingkang badhe kandharaken monggo Rama ingkang putra kekalih kepingin mangertos menapa ingkang dados
wewados ingkang sinimpen wonten ing manahipun Kanjeng Rama. Iya. Nalika Kediri diasta dening iyangmu ya Rama Prabu Dandang Gendhis. Negara Kediri keton kencar-kencar wibawa gedhe negarane nanging saiki surem. Nanging nger Rina Bantara latripun Rama tansah muji marang kersaning Gusti. Kapan Boyo Astrajaya wis dewasa, aku bakal mblakake lelakone Kediri. Yen to manusa urip kuno gelem urip bakal gelem kelakoni tumekaning pati. Kateng inggih. Nanging yen to Rama ngelingi marang pepatine Yangmu Prabu, kaya-kaya jroning atiku aku kepengin kudu kumudu ngudi tuwuh marang sedane Yangmu Prabu. Sebabipun menapa Rama dene panjenengan nyimpen wewadi lan malah kepara badhe paloka wonten ing kulawarga ngenani bab sedanipun Eyang Prabu Dandang Gendhis. Menapa pancen Eyang Dandang Gendhis rikala semanten anggenipun seda kondur wonten ing kasedan jati menika kapundhut ngersanipun Gusti. Menapa pancen wonten sawaning tiyang ingkang trenah ngenani bab sedanipun menika. Bener tembungmu. Patine Yangmu Prabu Dandang Gendhis ana salah sijining pawongan kang renah. Wonten ingkang renah. Sing mateni Yangmu Prabu Dandang Gendhis ora liya wong Singasari kang aran Ken Arok, nggih. Yang Singasari mlayu ngaten kok pamit kok. Sabar. Sabar Astrajaya. Rama, tak regani kuanenmu. Aku percaya karo kuwi. Yen to kowe krungu ana sasuji sing krenah Yang Prabu kuwi banjur arep mudi. Nanging Astrajaya, nanging kados pundi? ora gampang kowe kepengin ngudi tuwuh marang Yang Prabu karo Singasari. Nek kuwi musuh wong Singasari tak upamake untuk golek sunduk. Napa panjenengan boten pitados kalian kula? Aku Kula menika percaya. prajurit. Benjang napa kula saged ketingalaken dharma bekti kula kalian Eyang Prabu Dandang Gendhis. Mongko nyatanipun Eyang menika seda karana dipun kenah. Menawi kula namung enak kapenak lungguh jigrang sira tumpal. Tartamtu kula menika dipun wadonaken. Aku percaya karo kowe. Kowe bisa mbales utawa bisa ngudi tuwuh marang patine Yang Prabu. Nanging ana sarana, Yer. Wonten syarat lan sarananipun. Yen to kanthi kowe bisa duweni pusaka Sumelang Gandring Biyompu. Ku Gandring Ya, ing kono kowe bisa pateni marang wong sing renah Yangmu Prabu. dados syarat lan sarananipun kedah kagungan Kyai Gandring. Iya. Lajeng wonten pundi dunungipun Kyai Gandring? Kula badhe pati ya. Pusaka Margapati Biyompu Gandring. Dununge ana Singasari. Colongen yen to kelakon kuwi bisa duweni pusaka ndak kira gampang anggon bangun gitu karo Kados mekaten. yang Rening sampun trantrawaja kangge mujudaken kula males sastra wiyangipun Eyang. Kula badhe nyolong ananipun Mpu Gandring. tak jaluk kanthi banget kadangmu Gilang Sari kantinen. Kados ngaten. Gilang Sari ora ketang bocah wadon padune prajurit. Pun Kakang Pitaya kalamun sliramu bisa sambiyantu kelawan pun Kakang gampangake golekmu ana ing gedhong pusaka Praja Singasari. Ning sing tak jaluk ati-ati ing waskita. Ora pamit Kakang Rama. Tapi pangestu lho. Gilang Sari lan kowe Astrajaya nggih ndak pujiake marang kersaning Gusti supaya kowe entuk gawe. Nanging saka panyuwuning Rama sing ati-ati anggonmu nindakake kewajiban. Ketan iki pangestunipun Rama. Ayah. Astrajaya, aku percaya karo kowe. Lakon kowe nduweni pusaka ing kono bisa ngudi tuwuh marang Yangmu Prabu Dandang Gendhis.
lakumu para momborane gagi bak jambangi saka guri kowe kere. Siranggauni kang wektu dina iki tok gendong tok kudang lan tok indit apa ora nate rewel ya jenenge iki kantuk begapang istu panjenengan Mas nyatanipun ingkang putra Siranggauni ngantos sak menika mboten nate rewel kok Mas jalaran besok pun Kang Mas ngersakake putramu dadi bocah kang utama bisa nglintir kawibawan ing negara Singasari ing besok kang bakal ngayomi kabeh pra kawula Sentana lan kabeh para pawongan kengabdi ana ing bumi Singasari kang kuwi ya diajeng asor luhuring bangsa gumantung marang panggulawenthahing ibu marang putra aja kendhat nggonmu menehi momongan marang putramu saengga bocah nganti dadi rewel nangis. Kang Mas iya ampun antos panjenengan kuatos kula menika jejeripun tiyang sepuh kedawipun kula wentah kalian ingkang putra kedawipun ingkang sae ampun ngantos ingkang awon kula ulangke kalian ingkang putra Kang Mas jalaran ngene diajeng waktu-waktu iki penggalihku rada kurang kepenak rasane penggalih goreh kaya-kaya ora tentrem ora jenak arep ana kahanan apa jenengan ngendika ngaten menika mendika menapa coba sing mestine wis suwe banget arep tak ngendikake ning merga karana aku waya ing pambute jroning penggalih saengga rasa kang ora kepenak iki tak apa jroning gagane Kang Mas ampun antos panjenengan Kang Mas Hei, Anusapati. Aja enak kepenak. Lungguh jegrang sira tumpang ing kedaton Datulaya. Metuon jog iki Tohjaya kepengin pepitungan karo kowe. Ayo metuon jaba Anusapati. Ora usah kowe nangis diajeng. Laku jandraning urip Pustiti kala wahyaning ibarat wong utang nyaur nyilih wis wancine balekake. Kang Kandi kuwi pun Kang Mas meling marang sliramu sing ati-ati nggonmu momong putramu Siranggauni. Tak petukane Tohjaya.
kamu kowe nantang pun Kang Mas. Ana wahanan apa to, Jaya? Sadurunge aku njaluk ngapura sing gedhe Kang Mas Anusapati. Ya. Naya ping takut. Sopo sing nyedani Rama Prabu Ken Arok ya Sang Rangga Rajasa Amurweng kuwi. To Jaya. Yen kowe wis matur kaya ngono ateges wis ana lawanging lelakon kang tinarbuka. Kang kanthi kuwi, to Jaya. Iki ra bakal tak selaki, ora ndak tutup-tutupi. Kang nyedani Prabu Ken Arok ora ana loro telu. Aku Yen ngoten satriya sampun. Yen ngoten tembungan, ya wong nyilih ki balik. Wong utang ki nyaur. Utang duit nyaur duit, utang nyawa sampean kudu nyaur. ing kene tak temtokake kowe apa Yen ngoten kula warisan. Ayo. Muat. Jebul wis nglenggono kalputan. Ora ngira babar pisan. Yen Prabu Anusapati jebul wong jirih. Anggraini. Jebulnya menungso ning ratune rasa kamanusan. Menungso ning watakmu kaya kiringe iki. Sakarepmu anggonmu ndomono marang Tohjaya. Watak iblis. Tojo. Tenono. Anak keponakanmu sing butuhake pangluwenahipun wong tuwa lanang. Nanging wondene kowe mentolo kelawan wong tuwane. Apa kira mesake kelawan anak keponakanmu? Sing lagi ditinggal sedo marang wong tuwane kakku. Kudune aku mesaki karo sepunang bayi kang lagi kombat. Nanging ramane Anusapati bungis. Dheweke wani nyedani Rama Prabu Ken Arok. Ing rikala jaman aku isih timur, ora beda kaya sira nggo. Anggrek. Yen garwamu wis temu kali pat. Yen kowe ngundomono karo aku yen aku anggap wong wis. Watak kewan. Keno. Aku go menungso duwe rasa. Aku pengen duwe dosa. Aku pengen bos kalputan. Upama nang bayi iki besok aku sing mupu. Aku sing kumat minangka aku Sudarmane. Unang bayi iki aku sing mlontah. Cekane kowe kudu dadi bojoku. Aku dadi bojomu. Iya. Kang Jaya. Kowe nembung aneng pangarepanku sing kaya ngono. Umpama tak aku gelem kok enak temen tumindak. Nggih. Selagine garwaku lagi wae mbok pateni. Garwaku mati saka tumindak lan pakartimu. Nanging saiki nek kowe kepengin ngepek bojo kelawan aku. Tenimbang aku dadi bojomu. Kowe becik tau mbake nganggur selama setuju. Keno. Kowe ngomong sing kaya ngono kuwi keno. Nanging ngerteno. Yen besok ponang bayi iki wis dewasa, takon sapa ramane? Apa sliramu ora kewan anggon pangsulan marang putramu? Ora. Mergo kabeh iki mau wis kebacut. Umpama ta putraku sira nggoni besok yen to wis gedhe, nganti takon kelawane wong tuane lanang. Aku bakal bloko sing mateni wong tuane Ranggawuni ora ana liya mung kejaba Tohjaya. Yen ngono kowe wangkal. Kowe wangkal jalaran isih ana kang dadi gegane ati. Nah yen iki tarep. Kowe gelem dadi garwaku slamet. Aku durung duwe Ora gelem ya pateni. putan. Gelem. Aja nganti mbok katut kitusan wong tuwa. Walu telu. Tinggal moro. Putri aku Ranggawuni.
paten ora pun baik. Paten. Saiki wis ora ana kang dadi palang. Watu sanduane to jaya ora ana. Apa meneh aku saiki wis pepisah ke anak lan bojoku. Kenapa berlatih lawan kowe? Aku ora butuh dadi bojo. Ora gelem. Tekel raos to. Angkai. Kowe nguncati sok pengarepan. Keno. Yo. Singosari Kumlang. Anusapati. Aku dadi ratu. Prabu Anantaya. Pawongan keng ketok tuwek nanging dhewekne arep perjaya karo Kanjeng Pangeran Ranggawuni. Putrane Sinuwun Prabu Anusapati. Mbok menawa iki calon-caloning panguwasa ing tanah Jawa ben wong kang tumindak ora tanggung jawab nek negara Singosari oleh tak jak bali nyang Gunung Semeru.
kendel. Yen ketlarung Lala. Kondisi tadi tak sengguh mau pacarku rodok pesek sithik aseme kaya sliramu apa tenan yakin kok dik yen mangkono saya bagaimana jenenge ya gaya masa aku tau ngenyek wong aku ora tau ngenyek yae yae enak iya tau nate cerita yuk ayo iso ora kaya aku Kayak mau. heeh Jodi gebyah uyah. asik Apa aku kurang uyah? gagah Gagah ibu nate prasaja yo yo wanita utama. apa tenan mas beda To dik yen mangkono aku gek kepriye? pemanya jenenge tenan ya mas ya Ora yakin kiting pet ora dik? siap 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 Malah penak endol kajuk. ya aduh Kok bola-bali kaya kowe kemelontak. ku sembarang kok ora iso to tet Kedawan. lah iya wong sembarang kok ora iso lho Aku jane ya kepen. ngisini Sini-sini. lah iya Lah apa nek ngisi-ngisingi ku? ngisini kowe ku Sini-sini. arek aku wong lambeku dhewe Ya Allah. joget ngono ae kok ora iso iku dak ngisin-ngisini ya Apa karo joget arek mbok nggo masalah. date ora Sing tanggo masalah ora perkara joget. persoalane apa Ora persoalan lah apa perkatoan. lambemu kok Lah iso ya ngono ngarani persoalan atik persoalan lho. grimise medun wih tukang syutinge diarep-arep wong akeh ora ketang piye-piye kaum tani do arep-arep iki udane wis wayahe sithik mboko sithik nak wis medun sing kaum tani ben do seneng atine wayahe do nandur-nandur kowe ngerti apa ora Ngerti apa? dan-udan niki paling enak lah apa Udan-udan paling enak ya kemulan nah, Dor. ora ana udan-udan kok paling enak kok kemulan iki ra ana. Saiki udan-udan paling enak. Nah, kae ana lagune udan-udan paling enak bakar jagung. Oh. Bakar jagung ya ora enak padha ae. Lho kok iso ora enak kabeh saiki nak udan-udan paling enak lha apa, Dor? Ngaup delok ya lho dok udanan paling enak ngaup iya apa ora? Akeh tunggale agar kudanan ya mesti ngaup. Lah iya. Ae padha-padha ngomong karo kancane ate mbok Srekal. Saiki padha-padha iso ngomong. Kira ngomong